Suatu ketika di sebuah desa, Joni dan Mamat adalah dua sahabat pencari rumput, alias tukang ngarit. Joni dan Mamat mulai bosan dengan rutinitas mereka sebagai tukang ngarit, hingga Joni mengajak Mamat untuk menjadi pembegal. Mat, saya ngarit terus. Ya iya ya. Kepala kau ngopo? Begal wae apa? Begal baju? Kue halal ora? Halal. Begal. Ayo nang perempatan kono kue. Sing sepi. Daya kono kue. Ojo, nang anak kae wae. Nang kana akeh wong liwat tapi langka-langka to. Langsung dikek wae langsung. Oke? Lah aku manut wae lah. Yuk. Laku undang. Yuk. Langsung. Wih kucing. Ini kucing aku. Na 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 na. Pit pitang, pit pitang. Na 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 na. Ye, pit pitang. Pit pitang, pitang. Pit pitang. Kayak anak bocil, kayak anak bocil. Cabi. Ampun, Nas. Apa ini? Ada apa? Boy, ada apa, Boy? Serahkan uang kamu. Nggak mau. Kan sepeda kamu juga. Nggak mau. Turun. Atau Nggak mau. Kasih di sepeda. Ampun. Gak jadi sepeda saya. balik. Papa. Mayan ki oleh sepeda, didol payu rai. Payu. Rongsok nah tapi. Cuane oke ora yu. Ya lumayan tapi syukur. Simpen, langsung kondaan bapak aneh. Kuno kue bayo. Bal-balan nanti Nang di karep. ya nyorang ngerti. Berwarna pokat bocah metu apa? Ayo main bola. Ayo main bola. Berwarna apa? Kayak bocah kurung. Oke. Main bola. Hei, anak harimau. Kita Ya. Ayo. Yang ini saja. Ampun. Bocah iki ngepet. Ampun. Bono apa nyawa? Bono apa? Aku ora duwe bondo, duwe nyawa. Tidak berguna. Daging bosok iki. Pakan. Bang malah, Bang. Kalian langkah ya. Topinya buat aku. Untuk ora duwe bondo. Tak apusi pecah kae, kapok. Tinggal koplak kebentir. Iya, Bos, apik dolan nang ndi? Hok, Bos, dolan yo. Ayo dolan yo. Duit akeh kok. Si Bos, gas Bos, langsung. Iki mobil siapa? Haji Jamal. Oh, enggak Haji Jamal. Hok, Bos. Ayo nak tuku. Pira paling ki regane? Engko tak takone, wonge mae pojok lor. Ayo mangkat. Ayolah, Kak. Ayo. Karena kae Bos mae. Ayo. Yo. Masuk ke. Didi, wong sugih Kan nang dalan biasa.
Oke, kalau bos oke ke. Kalau kayak Mas wis, kowe ke duitnya cuan-cuan wis. Wes karo. Anak buah kurang ajar. Aku dibegal. Biarin. Bodoh apa nyoba? Nyopek pondokku, nyopek aku wong soge. Kalau nih, cepat. Nek tak cowok tae. Cowok tae kunci. Sudah cepat. Cepat. Sandalnya capek. Jangan. Tak cowok tae. Sudah cepat. Gelang. Kompromen Cuan banyak nih. Kita tadi ke boy. Jadi kono gawe sira kabeh kono. Ono. Nek foto meneng marang omahku. Kono kae omahe toko wae Pak Haji Bolot. Ngerti kabeh sak desa iki. oke siap. Nah ini Mas. Yo. Dia anak buah ora ono sing berguna. Untung wong sugih aku. Sugih gampang golek maning duitku. Kayak ning pasar kawaneng dan sayur ora ya. Kok ndak ora men sayur. Ayolah. Mbak De. Mbok. Gampang. Wis anggoke wae wedi paling-paling. Pegang tulit. Malah tulit. Sopan ora. Aku ibu-ibu cantik minimal bayar. Bodoh apa nyawa? Nyawa wani meteni aku. Wani wedok kayak gini tok. Cerah. Aku ra wedi sepele gute. Cah cilik awas kowe. Lah orang duit gak ngoceh. Oke. Mbode. Ane wedi. So angiku malah mayu ring ndi yo. Kayak rabi nih ang. Umtan ae umtan. Aku kan kayak nunggu. Ya kuwi mae. Dikira aku wedi nek ang duritku luwih dawa. Aduh, apa gue? Aduh, luwih gede. Aduh, iki kalah ya. Ampun. Ayo kita lari. Ayo. Mbak Rubina dilawan. Wani-wani ini maning. Sembelih ngoh. Ya, aku dapat uang. Aku mau beli. Ora kae bondo. Aku ora duwe bondo. Duitku nyawa. Duweku uang. Nyawa sampe ayo to, Rit. Aku ora duwe. Anak buah sia. Anak buah. Biarin. Iki malah bunga-bungan ya. Bondo apa nyawa? 1, 2, 3. Bondo apa nyawa?
Nyopek bondoku 1 2 3. Nyopek bondoku. Nyopek bondoku. Akeh aku sugih. Sedang sedang. Akeh aku sugih 1 2 3. Apa? Akeh iki sendal gede. Nyopek. Terus guyon.